Antasena. Piye, Pakde? Salam perdamaian. Lho. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku mung ngelegani mak cilik Sengkuni. Aku didhawuhi supaya ngajar kowe, ning jelas aku ora wani to. Ha iya. Mula aku tok mrene. Aku tak takon Karo kowe. Wah aku malah deg-degan aku. Ngerasa oleh ngomong ki malah ngampet ambegan aku. Santai wae. Apa pancen aku omongane kok kaya ngene. Aku arep takon. Sing nguncalke Durmagati mau sapa? Kakang Garukaca. Tulung aku tak ketemu karo Garukaca. Aku wedi siji ka loro gawe aku wedi banget. Engko nek kebablasan lah mula aku tuntunan. Gatot kon mrene. Ya. Kakang Garukaca. Heeh. Goleki Pakde. Oh iya. Kang. Oh. Goleki Pakde. Pakde sapa? Pakde Citraksi. Lho, dengaren goleki aku. Mbok. Aku adu arep kono ora gelem kok. Mungsuhe njaluk kowe. Njaluk tak gimer ndase. Antasena. Piye? Oh, kowe aja salah ucap. Aku lan njaluk digimer ndase. Iki mung perkiraane Kakang Garukaca, kowe iki rasa kuwatir. Mama, Tratap. Tratape aku. Ya wis kowe ngono wae. Siwa. Heeh. Kowe pancen bocah sing nganga. Tuntun, Kang. Ngajar. Ora. Ngabekti karo wong tuwa. Inggih, bekti kula apa? Tak. Tatak dangdut. Ora. Karo Garukaca kok ngerti dangdut. Tak tampa. Inggih. Sing nguncalke Durmagati mau. Kula Kok iso bener Sengkuni? pancen kula paske. Nah, Garukaca, Wonten dawuh. aku njaluk tulung, aku tulung gawanan mumbul terus uncalno penerno papapate Sengkuni. Mekaten. Heeh. Sik tak salin ceklek. Oh iya. Karo tak nggembol maijan men bobote rada